Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gereja Kristen Jawa Purwantara dina Jumat Pon 16 Juni taun 2023. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan maca saka kitab Lelakone Para Rasul 7 ayat 35 tekan 43 lan kawaca ayat 35 lan 39. Lelakone Para Rasul 7 kawaca ayat 35 lan 39. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1994. Inggih Musa menika ingkang dipun tampik dening umat Israel srana mungel. Sinten ingkang ngangkat panjenengan dados jeksa tumrap kula sedaya? Inggih Musa menika ingkang dipun utus dening Gusti Allah dados pengageng sarta juru pangluar lumantar malaikat ingkang ngetingal dhateng piyambakipun ing grumbulan ingkang ngurup. Nanging leluhur kita boten sami purun bangun turut dhateng piyambakipun. Tiang-tiang wau sami nampik Nabi Musa sarta kepingin sami wangsul dhateng tanah Mesir. Para sedherek kang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Jejer renungan dina iki sumuyut lan ora nampik abdine Gusti. Para sedherek menawa ora lantaran Musa, bangsa Israel tetep bakal manggon ing tanah pangawulan Mesir. Gusti ngutus Musa piniji wiwit bayi, srana wong tuwane sing ora wedi nglawan perintahe Firaun sing dawuh mateni kabeh bayi lanang saka wong Ibrani sing lair ing tanah Mesir. Gusti uga sing pranata supaya bayi Musa bisa ditemu lan dipek anak dening putri Firaun. Nanging sakwise sak bangsa Israel lantaran akeh pakaryan mujizat lan kaelokan bisa metu saka tanah Mesir. Umat Israel lali padha nampik Musa, malah kepingin balik menyang tanah Mesir maneh. Para sedherek, saiki jamane demokrasi. Beda karo nalika jaman Orde Baru kepungkur. Beda panemu apa meneh malah nglawan marang panguwasa iku saiki wis lumrah wae. Kamardikan kanggo nglairake panemu senadyan beda karo panemune panguwasa iku dijamin negara. Lan dadi pangarsa ing urip bebarengan saiki uga akeh sing ora nyarujuki, ora sumuyut, ora ngajeni, malah nampik. Kahanan sing padha uga kelakon ing patunggilan pasamuan. Nalika ana panemu sing beda apa maneh kapentingan sing beda, tinimbang mara lan ngrembug bebarengan kanthi cara sing ngajeni siji lan sijine. Wong luwih seneng nglunjak gawe demonstrasi lan bengok-bengok ana ing dalan. Kamangka nalika diundang lungguh lan rembugan bebarengan malah mejen ora bisa ngomong. Lah wong pancen isone mung bengok-bengok. Lah wong pancen pintere mung ngeyel lan ora duwe panemu sing mungguh. Para sedherek, lelakon bangsa Israel sing nampik Nabi Musa memulang marang kita. Supaya umat lan uga rakyat ngati-ati tenan nalika beda panemu karo pangarsane. Awit menawa pangarsa sing ditampik iku adeke minangka abdine Gusti, kaya dene Nabi Musa. Umat sing padha nampik malah bakal dihukum dening Gusti lan ngalami kacilakan. Mangkono uga marang sing wanci iki kaparingan kalungguhan lan panguwasa. Nalika ana golongan sing nampik ya ora sah baper utawa emosinan. Lah wong Nabi Musa sing wicaksana, sekti lan wis kabukti dadi pangarsaning bangsa Israel wae. Iya tetep ana sing nampik lan nyengiti. Apa maneh kita sing akeh kekurangan lan cidra.
tinimbang padu lan gontok-gontokan golek benere awake dhewe aluwung ketemu lan rerembugan barengan kanthi rukun. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Para sederek padha-padha beda panemu apa bedane golongan sing waton sulaya karo golongan utawa wong sing bisa diajak rembugan bebarengan kanthi apik lan rukun. Lan ing urip bebarengan endi kang panjenengan pilih lan dukung antarane wong sing mung jeblak waton sulaya utawa sing bisa diajak rembugan lan nyambut gawe bareng. Monggo dipun suraos. Lan kita pungkasi kanthi pandonga. Duh Gusti, kepareng kawula nyuwunaken berkah kangge bangsa lan negara Indonesia. Supaya para abdinipun Gusti kang kaparingan kalenggahan lan pangwasa bisa santosa nindakne kewajiban anggenipun ngemong, nata lan ngreksa tata urip sak bangsa bebarengan. Tumuju lan ngudi marang kaadilan, kayekten lan tentrem rahayu. Kaadohake saka golongan sing mung waton sulaya, anggone nampik lan ngajak regecekan ing paduton. Kawula suwun awit paduka ingkang kagungan panguwaos. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sederek mekaten renungan. Gusti paring berkah dhumateng kita. Amin.